kaos kaki gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon, kucing Pak, kucing. Deloknya. Tak antil lho. Delok yang apa? Kucing. Oh kucing, Doraemon. Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Cawete, hooh. Hei! Aku wiro. Mau salin. Bareng. Verone ya, Pak. Elisa Orkaros ndase atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora, Breng. Kuwi enggak boleh kata-kata iya. seperti itu. Jeneng pakaian dalam wanita disebutke ki ra entuk. Oh, nggih. Aja cawet kok. Oh, mboten Breng. Oh, nggih lah wau Pak Aseno gawe pertanyaan lah, aku sebagai murid teladan senang menjawab.